Oh ya. Oh ya. Oh ya. Tas, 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 tas. Iya. Tas. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Tas, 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 tas. Iya. Iya, oneng, oneng, ayo, ayo, ini dia. Lah, yo, atur posisi. Iya, ada. Dulu. Oh ya. Yang dulu. Oh ya. Yang dulu. Oh ya. Yo.
Iya. Yo. Yo. Tas. Ya. Hae. Hae. Tas. Au. Tari selendang, ikuti irama berputar-putar. Menari berpasang-pasang, riang gembira di oneng bersama. La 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 la. Ini tari selendang. La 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 la. Ini tari canilan zaman Yo, so, oneng, iya, cari Mas Bian loh ini. Iya. Look, iya. Tiwas wis tenanan, jebul pelampiasan. Tiwas wis tresna, aku mengko anggap apa. Telengiki hati kok malah gak cacat-cacari. Isih ora nyoba kuwi beli karo sing wingi, sing jaremu ngalarani. Hoya. Iya. Jas. So. Halo. Hoi. Ae. Huh? Ae. Yo, yo. Ae.
Lu lu. Lu lu. Lu lu. Iya. Yo. So. Lu. Yo. Matalah. Iya. Yos. Yo. Jalan-jalan ke Simpang 5, jalan-jalan ke Simpang 5, Simpang 5 Kota Semarang, Simpang 5 Kota Semarang. Kanca ayo kanca, kanca sing prayitna, aja do sembrono, ayo mubeng desa. Yo. Karisma Profesional Audio Sukses. Terima kasih. Yo. Yo. Jas. Anganku anggara ana
Mahendra Satrio ing Madukara. Hei. Yo. Ya. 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 Yo. Sas. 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 Asraka nom carane keturu teluru ketepuk krincing prong ketepuk seger. Lihat keramaian yang ada, saya panggilkan becak, kereta kabeh kuda. Becak, tolonglah saya. Ireng-ireng motore kanjeng kawanan tak saberane yen to seneng
surup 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 sirup bidang dari irisan Suryo bodoh kediri pada giliran irisan noto kondur kedaton kang dipun wastani dening prajurit putri Krida Manunggal kang dipun pandhikani dening Risang Bapa ingkang gedhep gugus daba kang kemlengkang kadanya mengambar amber ingkang ada gugus daba kang kemlengkang kadanya mengambar-ambar sembar ning batapat 5 pancer dening Risang pematek aji Jawa Mater Pocok ing driya matek babakan hawa sanga Sawaring Paca Matra Jaba ing driya matek babakan hawa sanga Risang bapa matek aji Jawa Matra ing driya gumrekah ing jiwa raga puspitane juwita gawe tantrem aneng jiwa ilahi hakarya puji sesanti juk mring ilahi hakarya puji sesanti Krida Manunggal, iya.
ngalamun jroning sepi sampun amung tansah katulung wawayanganmu done mas wong ayu sing nyaron kok saja ora semangat iki. Sing ngimbal ora semangat iki. Ayo sing ngimbal kudu melu ya iki ya. Yo sing ngimbal terus ke. Mongko Kang Mas katresnaku gagas ati tan bisa saben dina mung ngalamun jroning sepi sampun amung tansah dulu bosku janganmu aduh mas wong ayu
Deveni. Pripun Mas? Wah, ini luar biasa. Kowe iki nang ndi? Iki pandemen Oh, iki kae. kudu manunggal.